lirak-lirik pantes luwes bolatane dasare mas kuning nemu piring sripacipit lembeane ben bahaya gimana salam saking Mbak Cika saking Jepang lumantar live streaming kang dadi kembange Nanti kedawan. Bun. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Kang Imo. Ayo. Monggo dilanjut. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Menika kunjuk panjenenganipun Mbak Uun. Monggo Mbak. Jaluk digodha karo para pesisir lho Mbak Uun. Mbak Uun sing ngaturne lagu terus ngendangi mase. Oh iya cocok. Nggih. Lah nggih. Lah niku lho enten sing penasaran niku lho, Mbak. Kepanjen nang teng kaset, Mbak. Lah nggih. Ketemu langsung. Langsung. Nggih gitu. Tes wilujeng siang, Pak. Nggih, sugeng siang. Dangu mboten kepanggih. Alah bakune ya sami sehat. Alhamdulillah bakune nggih niku. Nggih. Siang, Pak. Lah nggih, kira-kira kok enten 50 tahun apa Napa nggih, wong demben iki panggih ora ketang kula nyawang. Kula nyawang Purwodadi. Olah ngurung ngoten niku. Lah nggih to. Alhamdulillah niki becek niki kula becek lho niki. Oh lah nggih. Oh, padhe uran-uran kok ya. Ten daleme Mas Lurah. Mas Lurah. Nggih. Kagungan kersa mugi-mugi pinaringan lancar sedayanipun. Amin. Matu pisanan lho Matu pisanan lah diaturi. Awit kala wingi lho nok iki. Ngaten. Uyon-uyon nggih. Kala wingi Wingi sampun. Walah, ndekne aku ora roh aku. Nah, kalau wingi Gai Putri. Nggih. Putri Aji Laras kalau wingi. Nggih. Niki anu Pak Naryo. Monggo ngendang Mas. Mas Naryo monggo. Oh mboten niku tangane likaten. Sane mawon. Terus mau Cek satu. niki nggih. Nggih. Napa niki Pak kula? Nyemanggake Mendes ya kena. Oh Jinuman Nggih, Mendes. Jinuman Mendes ya lho. Dan tenang. Request. Isin aku. Yeah.
Nodya najan ora suwi ora aworan ya to kenanggo tamba kangen Jineman Mendesena tenang. Nggih, Pak. Ha nggih matur gumanun. Nggih, ngeten mawon. Boten nambah. Tambah napa? Mbak Bile kersa nambah monggo. Duh, Dek malah request doan. Nggih. Mumpung ngetokke aji mumpung. Oh, kata. Nggih, tapi kiai kae niku rak dereng nate panggih. Nggih. Lah kok mboten tau dijak. Ayo, boten ngotene niku kiai-kiai ibu-ibu niku lho. Ibu-ibu niku nggih ngoten. Nek kula niki oh ya malah keburu kok ya. Monggo. Napa jumbuhaken kalian request mawon Mbak Uun. Napa? Aja lamis. Aja lamis. Nggih. Nggih. Kapurwakan Bawa. Nggih. Nggih, sak sagete nggih, Pak. Pokok pun panjenengan sing ngendikan niku lho wis ditaya mawon. Monggo. Nika jumbuhaken request menapa? Niki kula nyuwun pelok barang mawon nggih. Oh, ngaten nggih. Anu langgamu jiwa. Nggih, Wo. Kang. Nggih. Monggo. Mungkin nek dredek amit lho nggih. Pokoke pun monggo. Mbok pitaya janten lho niki sak menten kathah. Pitaya wali jenengan. Pitaya napa? Pak lho saestunipun. Pun monggo aturaken langgam jiwa ngaten. Nggih. Doni Mas Mustika ning Cinta
dangu mboten kepethuk kalian Alah, nggih. rencang-rencang. Ngaten.
agung ing panuwun ingkang tanpa kepindhan. Matur suwun. Inggih. Nggih monggo dipun lajengaken. Langsung kondur. Nggih. Alah. Nggih, matur suwun. Matur panuwun Nggih. sanget manahya ugi Mbak Uun, Mas Agung, Ibunda duke nggih. Heeh. Alhamdulillah. Sampun ngaturaken kanthi burung jiwat. Matur panuwun Mbak Uun, Mas Naryo, nggih sehat-sehat selalu nggih. Matur panuwun ngaten. Alhamdulillah Mbak Uun sampun pareng ngaturaken kalih lagon Sineman Mendes ugi kalajeng kala wau nggih bawa mujiwat salanggamipun. Mugi dadosaken sukurnaning kalih sagung pinilenggah utawi sagung para tamu sadaya. Pepilih menika Raka Bagus Tetuka badhe kundur ngersakaken sampak songo.